aku nek ditopan uang nasib nasib dituku bakul lontong nasib apes godhong rapayu aku ndom dodol gadang buangeten trayek kan petinggiwan karo mus 2 taun kok diploro wis ngeniki taun guri wis duwe rencanane umen Bu tenang ae non umen wis engko tak ngengei ya sembarang dene suwek kacaku ya Allah Gusti nggih peti tuku godhong ta ora Mbak Wija Wigi aku mandi peseni puskesmas Sumber hari ini pepese bayi entek Mbak Wija iki lho nggo geti pampers tak pilihane apa ngerti ana sing tuku semute bralah oleh kumenek ning kene matur nuwun ta kenek dikeki nggon ya Bu ya wonge kok apian ya Bu gelem napa nebangi jantine Mbak Wija lho godhong balita wis tiwas kumok-kumok ora ditukoni blas lho godhong balita tak pilihane muga-muga sing diparingi sing maringi panggonan diparingi rezekine kathah diparingi panjang yuswane sing gelem tuku petiki lek tak ora gelem tuku dhewe bukan marani rono nek malah kembang Bu goy patai goy Mbak Wida tunggu godhong ta ora Mbak salah kupet lho apa ya kajimu apa itu akeh piye konso ya entuk akeh lah kowe itu ilmu apa men ilmu apa tak pikul kok alas sabote ra karuan lho teko kene takon nulungi kok malah mbok angkat tangan siji tok lho lah kene apa dan men ana apa lagi ngerti iki men nek kowe duwe kadedayan apa abote ngene kok men lah kowe oleh ngisi akeh kok man jane nyisi sithik-sithik genteng jane kowe iseni akeh yo abot aduh ketoprak ora kompak piye Mas yo enteng niku dak ketoke abot ah men Mah aku wis diweling karo Mbah
Kiai Haji Muhammad Mundahir. Kenapa apa? Tidak boleh berbohong. Berbohong. Iki ora berbohong. Lha ki ora iku. Wong iki ketoprak kok men. Ketoprak lan ning aja bodoni lha wong kae kok iso muni. Wis kacau. Kowe lho lan ngetoprak pirang taun. Suwi no wis. Lah iya kok gak paham. Aku yo ngerti nek iki ku enteng. Lah iya, nek gak ketoke ben abot ki piye gak ngono. Wah, ora ono. Oh alah. Toprak goblok. Kok tak piye mak iki? Liwat iki lho. Kurang mengisor. Lah iya. Wong orang mengisor ya ora kepenak amin. Iya. Piye men? Aku tidak apa man. Ya abot. Wong ancen iki tanganmu ki woteren mbok penek. Matamu. Lali aku. Wong kok ngono. Oh. Wah, klub kok kon bungkok. Wong kowe iki ana-ana men. Lah aku tawa godhong bengak-bengok urung payu kok, Man. Aku ngono payungku areng mesti ning pasar kok. Ora ning dalan. Nah, aku yo ndi sing tuku mara rene yo tak doli nek gelem tuku. Ora gelem yo banget tenan ta. Lah iya. Lah kajimun iki lho. Teng pundi? Ora ning kene kok. Tahun wingi ngono. Kene ya. Jaluke lakon iki penak ya, Men. Lakon apa? Aku kan dodol lareng dhisik kan nang kene jah alas. Saiki wis ora ana. Lah mbok ketoki mbok gak areng. Areng ki ya ora kok kayu jati. Lah nek saiki ya rada genah timbangane ndek ben mosok rupaku mbanike kaya patah kok. Dikon dandani ireng kaya bekel kecelok ilmu. Lah nek kowe ireng lah aku Dene ya. ganteng kowe kaya ngene didadekno abang beranang lho. Iki aman. Aman. Aman opane wong taun gurilah wis diancam neh. Diancam sapa? Ya petinggiwan karo mus. Diancam apa? Taun guri pokoke angger gak uman, kowe angger liwat kene banem tak besi ngono. Ya nek ditanggap nek ora ya ora apa-apa Mas ben. Ora ditanggap piye wong kene takoki nek ora percaya. Takok apa? Bu, jenengan seneng apa boten, Bu? Dungu kowe. Wong kene iki seneng nek ketoprak main ning kene. Tenane. Iki lho wong jeneng dhewe. Kowe ngayelan. Apa ngene ketoprakan kan wis gak iso. Gawe ketoprak nang piye? Mah siji keselera karuan. Lho iya nek siji kesel ya golek liyane lah. Iya. Gini ya. Kaya omonganmu teko kono. Teko ndi? Pikir aku itu teko neko-neko men. Lah terus. Lah nek siji kesel ya luru liyane lho. Ora kok perkara ketoprak. Perkara apa? Sesore muput aku ditakoki ibu-ibu. Bener kowe Pak Mogol, bener kowe bos. Iya. Sing ndek mben wis tuwek elek mbok pegat. Saiki tentuk kinyis-kinyis jarene. Kinyis-kinyis ndak semang yo. Lah kek ngono. Iya, bojoku tak jak mlaku do njaluk foto ae. Aku saiki ra payu belas men. Lah goblok mulane dadi wong aja ndek bojo kaya aku. Lho, Wong bebas. wong iku ya kudu duwe bojo. Aku ora kudu. Kudu amen. Ora kudu yo, Man. Bojo larak mati. Bojo ki marai kepenak. Alah ning geger kemeng. Ngati ya. Wong ora seneng ra duwe bojo wong edan. Nyatane aku ora ndek bojo, happy, awakku sehat, seger. Kowe ndek bojo.
Eleh, Aku yo happy. happy apaan lu? Awakku kuat, sehat. Layak bojo minggat. Sani ora minggat. Ora sani sing saiki kok. Biyen Ana apa? Anake sapa iku? Kelinggian. Lho. Aku wis deboce, Nduk. Kandhane ibu yo mbene meksa, mboke kon nek aku. Aku guyon yo, Nduk. Ngene lho, Man. Apa, men? Wong nek duwe bojo, Heeh. iki ana rong kriteria, kepenak karo ora kepenak. Lah kok ana rong kriteria. Kriteria. Lah iya. Kok ana rong kriteria. Saya melet-melet dilatem. Apa? Kakean dicokot perawan. Bojo enum aku mau kalah sok benan. Lah kok mau kalah? Aku meh golek cah TK PAUD. Lah wong anjen saniki jek bocah kok, men. Lah kok ngono? Tapi kan pikirannya wis dewasa. Lho najan ngono tapi aku mbok kon duwe bojo emoh. Gelem ah, men. Mah, Nek kowe mau duwe bojo, kowe ora bakal duwe keturunan. Aku lho. Tegese kowe ora bakal duwe anak. Takok petinggi nek ra percaya. Mas Iwan, Iya, putrane loro. lanang wedok. Lanang karo wedok. Mbak Winda, Mbak Winda sing wedok. sing wedok. Iki lho, omah-omahe Mas Iwan insya Allah bakal tetep kuat, tetep ngrembaka. Amin. Perkarane wis duwe anak. Anggere duwe anak, Ora bakal tukaran, ora bakal tukal padu, apa meneh nganti pegatan. Mas Iwan, kok iso ngono? lho iya. Perkarane wis duwe anak. Nah, anak iki padha karo oyot. Terus Mas Iwan padha karo uwit, Mbak Windah padha karo godhong. Oyote kuat, wite kokoh, godhonge ngrembuyung. Ora kok nek ora percaya. Ora bakal ambruk. Ora bakal rubuh. Cara wong omah-omah Mesti kuwate. ora bakal. Tukaran ora bakal pegatan. Tenan lho ya. Iya, Mesti ku ya. iya. Yakin? Yakin. Kowe karo sing demben duwe anak ta. Anakmu walikan karo Mas Iwan sing garep wedok sing guri lanang. Iya ta ora? Lah kowe kok pegatan? Salahe. Sing salah ora oyote, Ora oyote, ora wite, ora wite. godhonge. Godhong kok mbok salahno. Dipangan uler kok gelem. Ngerti yo ngono aku dadi uler, Mas. Ana apa? Mangan godhonge bojom. Pengen Sapa? Mbok anggap ora. oh, lho. Bojo kuwi padha karo bojomu lho, Men. Lah iya, ning wayah kelon kok dhewe-dhewe. Jare awakmu padha karo awakku. Ya ora ketan piye iki ngene lho, Man. Apa, Men? Pedoman iku aja dienggo. Heeh. Pedoman sing apik. Iki waton ati rasa. Heeh. Karo pikiran iso manunggal dadi siji antarane wong wedok karo wong lanang. Sing lanang ngerti kahanane sing wedok semono uga ngerti kahanane sing lanang. Ora perkara anak. Anak kuwi mung apa istilahe anak garis terus. Anak kuwi titipan Sing nitipi sapa? Gusti Allah. Oh, kowe tau dititipi medhon lho, Man, tak titipi anak ngono. Omongan Wong kok senenganmu. wong kaya aku. Wong kok kandang-kandang wong kowe ora tau duwe bojo. Lho, tapi kan gak tau pegatan. Ora duwe bojo pegatan matam. Lah iya, sing penting kan gak tau pegatan. Pegatan ku nek wong duwe bojo, Men. Salahe duwe bojo. Lah kowe loro bojo. Emoh. Emoh lho. Saiki tak tekoki ya. Tak jawab. Bojo.
nalika kowe kumpul dadi siji. Ya, kowe nyambut gawe. Ya. Terus ngobong areng. Ya. Nek wis ngobong areng, Nek entuk dhuwit tak kekno bojo. iki salah. Lho. Kok salah? Dhuwit mbok kekno bojo. Lho, ya nek dadi lan nek ora. Gak getun kowe. Contone sing wingi ulang tahun hadiah mobil CR-V. Anane rambut wis apik-apik, liker-liker dikirik bodeng. Rai dipecelno. Irung disuntik solikin. Wah, dikarani lho. Mek aku larang Rambut direbonding. ya, liker-liker dikencengno. Nah, Terus rai dipesel ora pecel. ben ketok closing apa? Blowing. Ya glowing. Irung disontek silikon. Doktere jenenge solikin. Ilatem kok lunyu. Lunyu bar kemoli ning kono cek sithik sampe mbok kemu Ora buta. Lah iya. Lah wong ngono nyatane. Natane. Ya le. Atine wis beda, rasane wis ra enek, pikirane mlayan. Dadi wong urip iki kudune pikiran tentrem, ati lan rasa kudu iso nyawiji. Gathuk insyaallah kanggo sing enom-enom iki besok kena dienggo paugeran bener cocote paimen. Mulane aku mandhe bojo mergo aku golek sing anyar. Angger wong ijeh nglairno terus, aku yo ora ndek bojo, berarti jek enek-enek golek sing anyar. Apa asline kowe iki ra payu omah-omah lho. Aja ngenyek aku lho. Tenane. Aku ndek nganane iki ditawani ameh dipek mantu panjenengane Pak Camat Sumber. Moh Tenane. lho, gak level. Kowe iki mung sak dagelan lho, Men. Iya, Ape dipek mantu Pak Camat Sumber. iya. Gelemi, Men. Emoh, Mas. Gelemi. Aku beto mbok kon gelemi. Loh, lah kok iso bento? Lah putrane Pak Camat lanang. Aku mbok kon rabi lanang do lanang. Sabar, sabar, sabar. Mulane aku moh. Ngene ku kan jak kandakno nek anake Pak Camat iku lanang. Lah iya. Ora nek kowe. Lah aku terima. Lah aku Neng tenan Men, wong aku ki kancamu. kene ya. Aku ki wis mbok anggap dulurmu. Lho iya, Man. Nek nyambut gawe yo bareng. Heh. Ana paimen jare ana Giman. giman. Aku wis duwe bojo. Mbok tulung kowe ndang duwe bojo ya. Men. Bolak-balik tak omongno, Man. Aku mau duwe bojo. Angele, angele. Angel yo aja digarap. Bojo iku marai penak yo, Men. Sing ngomong sapa? Aku. Bojo penak kok genti. Penak yo bakal ngono. Lah mokam aku penake ngono. Ora ana bojo marai penak. Bojo yo marai rekoso. Lah kok iso? Lah yo gak iku. Buktine apa? Kowe upama yo mulai koparan tekan omah gak nggawa dhuwit. Piye omongane bojo? Duwite ndile, Kakak. Nah, terus Ora entuk dhuwit kok, Dik. omongane terus piye? Alah, Matam. Wong ngene iki wis tak enteni nang omah kok ora entuk dhuwit kene iki lho sesuk terus mangan apa? Terus tak tuku beras apa? Sing tak liwet apa? Ngene iku nek ora entuk dhuwit ya aja mulih. Ngene iki terus piye mengko? Harep. Ngene iku nek cara kowe. Nek cara aku mesti beda. Nek cara Nek cara aku bojo meniku langsung tak kandak, tak gendong, Man. ngono. Iya. Terus tak cemplungno kloset. Bojo dicemplungno kloset. Lah elek-elek wong cangkeme elek. Lah saiki umpama Heeh. kowe lunga paran delalan tok gawean. Heeh. Gawean delalah duit entuk akeh. Heeh. Bojo ning omah delalah mbok telepon. Nah. Jawabane mesti piye? Dik,
Aku iki alhamdulillah untuk duit akeh, untuk kaya akeh. Bojoku terus jawabane mesti ngene. Piye? Aduh sayang, ngono iku ya bojoku sing ganteng dhewe, sing apik dhewe, ndang mantuk. Engko duwite ndang tanggone blonjo. Iku nek iso muleh. Ah, Delalah kowe gak iso muleh. Omongane piye? ya wis nancene gak iso muleh sayang. Duwite transfer kowe ora muleh lah. Bojo ngene iku ora glogok jaran. Wayah muleh disayang-sayang. Wayah gak muleh tik wis kowe gak muleh lah gak apa-apa. Sing penting duwike transfer lho ngene iku piye? Ngene iku sok nek bojo nek kepethuk langsung gendong. Tak gendong. Gendong Terus tak gawa lunga. gawa lunga Gawa nang ndi? ning tretek kon iku lho. Tretek krikilan iku. Krikilan Terus tak apakno. ceblokno. Kowe ku kandhan no elek. Kowe ku yo padha ae. Masalahe ngene, Man. Apa? Dadi wong urip kuwi aja gampang percaya karo wong wedok nuwun sewu lho iki. Nah, Umpama menungso urip wong wedok ning omah, belum tentu setia karo wong lanang. Lho, ana semboyan sing luwih kuat, apa? ana semboyan sing luwih apik. Apa iki? Janganlah melihat rekasaku di luar sana, tapi waktu pulang berilah aku kebahagiaan. Iki lo TikTok mas, yang jalan TikTok apa kata-kata hari ini? Iku man. Iya ya. Iya pora. Aku tak ewangi mangkat esuk. Nah, Gawe areng. Iya. Sore lagi Bali. Nek upamane bojo ra setia lah aku sing lara ya. sing lara kowe. Mbok rewangi rekoso saben dina ngobo ngareng. Nek iki aku yakin sayang setia karo aku. Sing ngomong sapa? Aku. Kowe urung roh. Alah, bojoku ki ning omah terus. Saiki takon metu-metu wae omah. Sebab apa kok takon metu omah? Sebab Bojoku sing iki numpak motor ae gak iso. Man, Apa? mulane kowe gampang dibodoni wong wedok. Lah kok ngono? Lah modelem selalu percaya karo bojo. Kowe urung ngerti bojomu ning omah tumindak apa kan urung ngerti. Ya ora ora wong aku ning alas. Lah, iki ngene. Tak ceritani, Man. Apa? Kowe oleh omah-omah karo Sani wis pirang taun? 8 taun. 8 taun wis duwe anak apa urung? Durung. Sebabe apa Sani gak gelem duwe anak karo kowe nganti 8 taun suwene? Mang tak omongno, Perkarane urung dititipi Gusti Allah. salah. Kok salah? Mergo Sani ora gelem duwe anak. Kowe ngerti dhewe. Wong nek bar duwe anak mesti bodine dadi kocar-kacir. Iya ta ora? Masa leme. Ora percaya. 95% survei membuktikan wong wedok angger bar duwe anak mesti bodine korak-karit. Gandeng jenenge apa karo Sani? Masuk ning gone anak. Nah, Sebabe apa kowe kok gak duwe anak? Berarti urung tau mbok priksakno. Kala-kala gawa ning gone puskesmas. Sumber priksakno Mbak Wida. masuk akal Ya ya. iya. Dadi nek ngono, aku kudu priksa nang nggone dokter. Nggone dokter utawa bidan. Garwane Pak Igi ya bidan. Priksana ning bidan. Bidan. Terus nek aku mriksakno nang nggone bidan, Iya. duwike kakean. Apa aku duwe duwe? Dodol areng iki entuke duwe pira? Kok mbok kon priksa ning dokteran matam. Iya ya, Man. Ora duwe dhuwit kon priksa. Apa ngene? Iki cara gampang. Kowe jajal ning gone wong wedok liya. Maksude Yo golek rondo-rondo sing suwe ora duwe anak ngono kae, jajali karo rondo iku. Nek rondo iku duwe anak, berarti kowe sing subur.
Iki nek anu ya tanpa ragat. tanpa ragat. Lho iya. Aku jajal karo wong wedok liya. Wong wedok liya. Delalane wong wedok liya meteng berarti aku subur. Kowe subur, Bojoku sing gabuk. iki masuk akal. Aneh. Terus aku golek nang ndi? Lho, jenenge wong. Iki nek mlaku sak mlaku tetep ana rejeki. Iku nek aku Iya, ngetes subur lan orane. subur orane. Lah nek saiki ngetes bojoku subur lan orane carane piye? Yo ana. Ana. Tapi rahasia lho. Tak gawe ning dokteran. Aja ra biaya. Wah iya ya. Kowe jarem kepengin sing gratis. Wah iya. Iku carane piye, Pak? Cara ngetes bojomu. Heeh. Aku yo duwe cara, Man. Lho iki lho. Tapi rahasia. Wis ta ora rahasia lah wong gur wong loro wae kok. Iku nek dienggo wong aku ngoh, Man. Ora ono sing ngerti, men. Ora ngerti piye iki rahasia. Wis kandhani amen aku. Tenan lho yo. Dan carane ngetes bojoku subur karo ora lho. Tapi aja omong-omong wong. Ora. Iki rahasia. Ha iya. Engko mbok omongno wong. Ora yo men wong aku karo kowe tok. Tenan. Iya. Yakin? Iya piye, Pak? Piye, Pak? Engko mbok omongno wong. Kau ora rahasia iki. Tenan lho yo. Iya piye, Pak? Aja ngomong Kak. Ora. Engko mbok omongno wong. Ora. Yakin? Piye, Pak? Alah. Rahasia. Omong-omong wong terus. Carane Pak. kowe menengan. Aja kandhakno wong. Ora. Piye carane ngetes bojom subur orane? Gawa nomahku. Kok seminggu. Seminggu nek urung ketara. 2 minggu. 2 minggu nek urung iki rahasia lho, Mas. Iya. Sesasi. Ini sesasi urung ketara, Man. Iki sing paling pungkasan. Kek omahku selawase. Rahasia lho. Iya. Aja mbok omong-omongno wong. Ora. Angklak kowe ku omong-omong. Ora kosok. Dadi bojoku tak kena ning omah. Cocok. Seminggu Urung ketok nek meteng 2 minggu. 2 minggu. 2 minggu urung meteng. Sesasi urung meteng. terakhir jalan terakhir. Ben omahku selawase. Oh ngono ya. Iya. Iki cara ya. Cara aja kandha wong. Ora. Janji lho ya. Iya. Iki kanggo kowe tok. Aku Iya. aja kowe aja dulurku ra tak kandhani. Tenan aku. Iya. Iki engko nek aku barat dolareng. Yo, Aku teko ngomong. ame omong wong ah. Gak aku. Ora. Aja omong wong lho. Bojoku Yo. tak tak jake omongan. Yo. Ayo, Dik. Dono mae paimin. Yo. Engko nek bojoku wis teko ngarep lawangmu, Iya. lawangmu tak dodok. Dok. Kowe terus metu ya, Men? Iya. Sapa iki? Aku gimana? Iya. Kowe terus metu. Nek metu aja awakmu ya, Men. Ya piye? Ndasem celolokno sik ya. Rek, cetet. Engko nek wis nyelonok terus tak pacul ndasem ya, Men. Bojo lho, Men. Lha jeneng meneh kok ape dadi colong kancaku ya. Matam. Jare iki kepengin Bojo lho, Men. jare kepengin ketara. Ora mikir ketara-ketaranan. Lho men rahasia lho. Ora rahasia-rahasianan. Lah piye? Bojo nek kon wetenan nang omahe. Yo uji coba matam. Wong arep ngono. Gak, aku guyon. Tapi iki bojo mlah kowe aja gampang percaya karo sani karo wong wedok ya, Man. Nah, aku iki percaya aku. Kok iso percaya perkarane Setia. urung mesti, Man. Kok ora mesti. Masalahe ndek ini sore. Aku ora sengaja marung ning warung nggon sorpring pojokan omah. Rondan gedhi sing pisah prapatan rada geser mulon. Warunge Kang Parji. Warunge Kang Parji ula. Iku aku ning kono diceritani karo De Parji. Cerita apa? Aku dingenekno. Men, kowe dulure Giman. Piye Deji aku ya ngono. Iki kowe tak omongi ning aja mbok kandak-kandak ke sapa-sapa, engko Giman omongi alon-alon. Ono apa kan kok ketoke penting tenanan aku. Aku ndek ini sore ngerti sani sekitar jam 4:30.
arep maghrib nggawa poncotan rupane ireng. Plastik mriper-mriper dalan terus tak tutno jebule nyegati sopir truk tronton Sani. Sani men. Iya. Jam piro iku? Sekitar 4:30 ape matuk maghrib. Aku urung bali ku. Lah mulane iku golek limpen. Masa lah men. Lho ora percaya. Ngene. Kanggo mbuktekno. Ya. Sani tenan ta ora? Kowe mulya. Kowe kandha Sani ora tau nondi-nondi. Mesti ning omah. Buktekno omongane Kang Parji. Kowe mulih, engko nek Sani ning omah, berarti omongane Parji ngapusi bodoni. Nek bodoni Digecek wong loro. Nek Sani ternyata gak ning omah, berarti omongane Kang Parji bener. Sani nemoni Sopir truk tronton. Soleh. Iya. Wes tiliki. Aja nyanyi ya. Woi, kabeh ndi? mulai telek bojoku. Lah dalah wong kok landhep dengkul pikiran. Kenapa? Lah nek kowe metu ngarep omah, Sanira ya terus balik. Lah terus Melipir guri omah. Ayo. Mosok Sani ngono men. Ya ora ro wong prayojene wong ndak ro. Bangetan men. Wong iki lali. Nek wayah-wayahe nek Sani gak ora rene ngirim. Ya iki kok teko omah Sani wis gak ning omah, darani Sani tenan semayangan karo sopir. Truk tukaran, pegatan Sani tapek. Lha aku trene ana wong omah-omah ae gawet iku ra umum. Bocah ayune ngono cah. Lu tenan ah? Lu. Oh, langsung suarane rasane ususku do bulet-buletan. Nih. Nih tak mongi. Yang kok gampang selehno sik nih, selehno sik. Ya. Sinyalku langsung melek kayak ini. Iya nih. Kakean. Wes teleno kene teleno. Wonge koyo pedet kelapa nih. Ya bojoku ning ndi? Mau aku kok omah gadenan rene. Lah aku ku wae bagi-bagi kesusu lah bojoku kok apa. Salah terus tapi kena ayu aku. Kowe dino iki gak ngerasa piye-piye. Umpama ngombe keselek. Apa keselek lho Kak, ngombe. Mangan kecakot-cakot. Ayo aku mau kecokot. Iso kaya tero bakaran kan mau wedi ora umum. Karena mau Kak. Ini. Warung rene kesandung. Oleh kesandung piye nih? Iya. Rok aduh. Sik yo nih sedih ya. Aku kudu ya. Kowe kuwi lho kok ana bae. Lah aku mbok demek iki langsung ternyes ngono ini. Iki pertiki karo bojoku ning Kang Diman tak kirim kok ono. Toko atin yo nih. Ono iki ono apa? Gimana iki mang rene nitip areng. Lho iya rene kene jare wonge ora ono ning Ya, iki sebabe ame tak omongno kowe.
Yo ora kaya biasane gimana? Angger bar ngobong areng didol terus mulih nemoni kowe. Iki mang ndekne nyilah dhuwit aku 20.000. Apa? Jarane apa nemoni cewek ngono. Kaget aku. Iki wedok tak banci lah nih. Nyentak langsung raiku kelomok. Aku refleks. Kaget. Bojoku apa mau? Nyilah duit aku 20.000 ameh dinggo nemoni cawe itu. Tak disiki. Wani wong wedok sapa mboke menawa? Mboke iki wis 5 dina ora ana muleh. Menawa kangen arep disangokno mboke mergo mboke iki yo ngerti dhewe to, wong ra patek ana nyanggerno kagiman, masak beras lengo yo semoga kagiman. Lah nek ora diparani ora dikirim dhuwit terus piye? Ora iso mangan, mesakno si mboke. Wah, gak dungu kabar piye? Sabar apa? Boy gimana kecemplung sumur kompan. Kowe iki lho. Aja ngono. Orang iki tenang. Gimana rene mang titip areng, terus teko aku. Men kowe duwe-duwe 20.000. Ame mbok nggo apa? Wis penting. Nyilah duit jarene ame nggo nemoni. Sopo malah kok lali? Apa lewat? Bekas penyanyi dangdut Ernawati Yuliana Tasmi. Jarene bakul pakaian yang pasar Sumber jarene. Sok iya bojoku mentolo ngono kan. Lah aku juga roh mestine wong nyatane ndekne nyelah duit aku yo ngono nih. Kayak teraya. Gini ya. Mau bengi turu arep tak keloni bae aku di situ. Terus Biasane tak cepaki mangan yo terus dipangan kuwi ora. lah. Iki mau janjian mulai jam 5 yo ora ono mulai. Lah iki tanda-tandane wong lanang duwe ati anyar. Tolo yo Kang yo. Bangeten bojo ayune ngene kok ditinggal selingkuh yo niya. Yo Kang yo. Wis pegat ae kowe tak pek aku. Jane kurange aku apa kok ting-ting nolosuk Yo jelas kurang ani. Kurang apa? Bokonge tasmie kotak. Bokonge nyedit kaya mangkok. Kayak Kowe roh ndek ini numpak angkutan. heeh. Bokonge candak cek disangga, dirangkul, terus dilinggehno lon-lon maklek dalam perjalanan diambungi terus. Mentolo kaya ngono. Kowe tau diambung tau rong? Alah, jarang. Wis tak ambung aku. Kok mentolo bokonge diujono? Iya. Dirangkul, diambungi. Alah. Oh, alah man, di mana iki wong tak paranane. Yo. Wong iki ning pasar Sumber nemoni Tasmi Ernawati Yuliana Tasmi. Bekas penyanyi dangdut. Kowe tau ora penyanyine? Penyanyi dangdut Logong. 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 Mbok menawa aku ki tau weruh ciri-cirine piye? Bocahe bokonge sak rambut. Teko bokonge sak rambut. Rambutnya sak bokong. Terus Rada kuning-kuning piye ngono lho. kuning piye? Iya, karo kowe yo adoh. Wis gampang. Piye? Gombok tekno. Heeh. Giman parani ning pasar Sumber. Terus Aja liwat pintu ngarep ning robos butulan duri. terus mau nek ketemu Giman jejer karo Ernawati Yuliana Tasmi. Bacok ndase cerok. Giman mati rondo kowe tak rabi. Mana? Iya. Iki contoh ya. Yo giman. Aku kok guri, Yo. timi-timi, jujuk pasar Sumber. Yo. Ono Giman jejer karo Tasmi. Yo. Langsung aku nuduh-nuduh. Wanita tak sehat no. Yo. Tak ikan bulune iya. Mana? Ngono yo ngono ning aku aja mbok patrek ah. Piye? Wong wedok kadung dilarakno atine wis. Ya. Ora mawas
man. Ya. Sowane wah. Wendel mek dibacokno aku. Aku wong debocul. Mengkene melok kadrondi kok latihan. Iki lha opo? Kene aku bacok Roma aku nek dicekel polisi. Saking ngene kok, Pak. Bacok nganggo apa? Nganggo iki. Iki ku kayu kok, Man. Lah nek tenan aku gak wedi. Oh, ala iki dibacok serak yo ora gagah, nok kemeng. Lah iya, golek peciret liyane. Sing asli apa? Peciret. Iki apa nenane? Celurit dek peciret. Aku kena jenenge Man, ora dadek. Ya. Ora dadek. Wong celurit dek peciret. Lah aku ora jenenge kok. Sadurane ngopo? Berarti nemoni sopir truk tronton. Teko-teko soleh. Duwe tak panehi. Takon tengok-tengok. Nyah, cakeli. Wis malah nemoni soleh. Iku aja nggo mbacok gulum. Nggo nutuki untuke. Geting tangting. Ora dade yo, Man. Kowe takon golek sing asli pecirit apa celurit sing asli yo. Ora wani yo, Man. Lusane kok bendho tenan. Terakhir bedhoku tak silahno. Lho. Lah ndek iki golek marik-marik gantuk terus nyelah bendho min. Nyoh, ngono. Lah iki ketoprak bendho tenan. Ya ora apa-apa, lagi iki ana ketoprak korban. Crok. Crok. Kono mbok crok waduh ngono tok. Lah kowe crok. Paneni ae wong lanang. Kowe kok mentol kurang apa kok Kakak? Wong lanang. Kowe kok janjian ning pasar Sumber. Nemoni Ernawati Juliana Tasemi. Kowe ape manuk-manuk ya? Wis tak babak. Kowe. Aku iki wong wedok lho. Cek ane tenan lho. Apa medhen wong. Sik. Omong-omongan ana masalah ayo dadi salah ana perkara ayo dadi perkara-ora. Omong apa kowe iki ya? Omong apa? Kowe ngerti konangan. Ya. Kowe ndredeg kok. Ketemuan kowe. Kurang apa aku? Kurang apa aku? Piye ayo ndi ambek aku? Piye ayo ndi karo aku? Bapakku nyedek ndi karo kono? Bapakku nyedek ndi karo kono? Lanang kurang ajar. Kurang ajar. Ayo aku pegat. Ben dipek di timing. Ayo. Mau aku gopek kowe. Kowe do ora mati kaya ngene sing mati sapa? Sampe dino karo asem ati loro yo.
Susune sani susum. Lah iku kek kowe. Kek sani yo yo. Lah wong wedok kanjeng rupa. Kanjeng rasa. Ayo kok ya nek yang ngerti Tapi kok kene. aja nih wong kene wis gak doyan aku tak doyan. Gak aku. Wong wedok nek wedi kewiyak wadine Apa? mesti teko-teko ngamuk. Kowe wis marem lem ketemu Soleh. Iya. Kowe mang wis disosori Soleh. Iya. Gayamu ngamuk-ngamuk aku cek nemoni sapa mang? Soleh. Sernawati, Tasemi, matamu. Dalan ku wong lanang la iso nesu tak kandhani kowe. Dalan rupa wedi kedisian. Dalan serupa mundak ngono iku. Kok wedi kedisian? Wong wedok dipenakno ora gelem. Ngenyek karo wong lanang. Ayo aku pegat. Yo, ayo aku pegat. Kowe tak rabekno karo Pak Imin. Pak Imin. Kok mendek? Lah kowe kancaku men. Lah nek kowe dipegat gak sakit. Sani piye? Lah nek sakit ndek nek uripe kerontoh. Lah terus. Lah tak tau pen ya, Man. Kowe mentolo. Lho carane ah. Engko nek tau peni aku lunga kowe moro ngono. Rumangsamu. Oh, alah Mita Semi. Oh alah leh Soleh. Mita Semi. Soleh. Tasemi. Iki tukaran apa-apa? Ana tukaran congore do dijokno. Alah kan kowe kuwi. Soleh ganteng di karo aku. Ayo bacok. Aku dakwa Soleh ganteng di karo aku. Aku kira tau ketemuan karo Soleh. Soleh rupane piye bae ora ngerti kok malah mau dakwa. Sela. Kowe lagian ketemu Soleh. Nek Soleh ku lho pangkate apa? Upama kowe seneng karo petinggiwan, aku ora apa-apa. Soleh. Alah padha wae. Lho kowe kok ketemuan karo Tasemi. Ayune kaya apa? Paling-paling ayuan. Aduh, tukaran kok ini. Tukaran sing Ono ana ape rabi Tasemi. Paling-paling bar yo getun. Alek. kono kowe nek edan Soleh. Soleh ndase gundul kok mlete. Aku sing gundul. Wis kowe ngaku. Kowe mau ketemuan karo Tasemi, kowe utang 20.000 karo Maimen ya. Kok tukang apa Tasemi? Aku ora tak kok belanja yo. Kalau utang 20.000 kok kena Tasemi. Sik. Stop. Aku kok utang duit paimen yo. Lah iki lho, kondo mau. Sik. Menang. Aku tak salat tahajud sik ya. Salat tahajud iku jam pira? Sembarang dene santuke. Aku duwe utang 20.000 karo paimen. Ya. Kanggo apa? Ya. Ngapa? Kok jajan bakso? Alah. Lho apa Tasemi kok yo gelem? Trimo dijajano pentol. Wong pentol kok jare ngono. Ije gede pentole bojone Jasri. Kang Tris. Lah Soleh. Nek Soleh pentole gedhi. Paling yo nguprit kemene. Gayamu. Aku ora rumangsa. Aku lara rumangsa. Nek aku mbok arani ketemu Tasemi, kowe roh. Matam roh. Yo ngerok. Lah kok ngomong sing kandha sapa? Ana sing kondo. Sing kandha. Iki lho gundul. Iki ya ampun cah iki kok masalah keluarga kok aku diikut-ikutkan. Aku jadi malu. Sing ngomong sapa? Dul. Semono uga. Paimen. Iya, Paimen.
kondo wedhus gibas. Aja ngono. Aku nek diseneni mama. Iki piye kok aku kabeh? Lah kowe sing kondo aku. Piye? Lah iya. Lah kowe iya ta ora? Ora. Ora kek mureng-mureng. Ora mureng-mureng piye? Seneng ngomong mama mau nek bareng rukun akur dadi cengkak gono gara lambemu. Genahno, kowe iki aja ndakwa sampe nang dhewe. Aku ki wong wedok sing setia. Aku mama karo Kang Giman suwene 10 tahun. Ora tau aku ketemuan karo wong lanang liya. Kowe ndakwa aku ketemuan karo sore. Kekrek lambemu kowe. Ayo jelas to. Yo apa ora? Gak men. Sabar kene. Nemoni Soleha. Sik do tak takoki. Tak takoki. Kowe ndek nganyane lunga nang ndi kok tak golek sedina ora nemokno. No pasar. Lah apa? Blojo. Blonjo kanggo apa? Kanggo bancaan makane sani. Oh, rebo sore. Yo, Tuku apa ae kowe ning pasar? ku beras, brambang, Terus, mie. lho, lah kowe kok nggawa tas nggo ada apa? Tanggo ada mie, Lah nek mie ning jero tas jenenge apa? tas mie. Lah iya sing kandha wong sapa? Sehat. Dadi tas semi kuwi dudu wong. Sing kandha wong sapa? Ana wong kok bokonge kotak. Tas semi kuwi tas isine mie. Tas isine mie iku tas mie oleh tuku ning gone Bu Erna Yulianti toko sumber. Dudu penyanyi dangdut logo. Lah kowe kenal ora? Alah kakak. Lah cuwil. Alah sayang. Aku apa ya? Ra iso, Balen. ora iso. Kowe ketoke aja mreng-mreng, ayo salat sik. Alah. Malah pe mbok kon wundu. Lah kene tak kompakno mumpung basine aku. Wis to, ayah. Allah. Ayalah solo. Wis to. Nek aku jelas ora tau selingkuh. Tas mie wis dikandakno paime nek tas isine mie. Ning kowe soleh. Gedhe ndi pentolem karo pentot apa pentolem? Pentole soleh karo pentol. Wis kono tutukno lem ketemu soleh. Semono Kak. Piye lek aku ngerti pentolong karo pentole soleh lho. Aku kira dulu ketemuan karo soleh. Ku lho, wedhus bebas sing ngomong. Genahno. Nek ora mau genahno tak kletak iki pentolong. Ndan lagi. Gemes aku kira tau ketemuan karo soleh kok. Man, Apa? kowe iki aja memureng-mureng dulu. Soleh. Maksude iki didungokno go. Kowe ndek iki bancaan-bancaane sapa? Sani. Mbok Sani. Berkatane turah ta ora? Turah akeh. Lah, Sani kuwi nggawa berkatan turan digo nyegat-nyegat sopir ben ora mendak-mendek nggone mlaku ben lancar mangane ning dhuwur. Ngono kok soleh. Sopir truk tronton soleh. Aku nek omong urung bar kuwi aja mbok pedhot kowe terus lunga. Tegese nek wong wedok weweh wong-wong ngono kae diarani istri solehah. Mudeng. Halo, Man. Bojoku solehah. Solehah iki tegese bojo sing kulino ngamal, kulino ndongakno. Aku tau ngertisane ndongakno kowe ngantek keturu, Man. Kowe kromo. Aja merah-merah aku mah. Ndang bacaan. Aja ya Kang, aku ape lanjut sekolah maut. Jebulane solehah.
soleh nih. Hamko hani ceturalo Hamko hani se jupalo Ayah India Manan klengkeng Matur nuwun ya, Men. Iya, Dik. Aku kok kon tukaran karo bojoku. Sebabe apa kowe tak du karo Sani? Perkarane apa? Balik ning gone ceritamu mau. Kowe ora duwe anak karo Sani wis 8 taun. Peristiwa iki cocok karo tanggane Deparji. Apa iki? Ndu omah-omah urung duwe anak selama 5 taun. Delalah dudu karo Deparji. Esuk-esuk preksa ning bidan pindah positif. Meten. Wedok. Wis ora usah gagas apa iki. Ngeyel. Enak duwe bojo iki. Aku lah ya lali nih. Nek biasane yaene iki kowe ngirim. Iya. Lu malah tak tiliki ning omah. Ya ora ono. Banget sampean diobong paimen yo buku. Aden manusia laknat. Senengane nggodho wong ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumpah Mas. Sing goreng anak gue petinggi iki mang aku. Mergo aku mang mangan ning kono. Ana 10 ya gosong kabeh. Iku ora gosong. Iku trae iwak Irian Jaya. Lair kabeh. Nganti kaya watu. Ora, iki dasem. Kok atom piye, Man? Padula ben ketok romantis, pai ben pengen. Iya, iya. Sayang. Man. Man. Sapim tak retno, Man. Apa? Sapi. Kenapa? Engko tak retno ya. Aku ra duwe sapi ya. Kakak nomor tuam lah. Ora tak openi kok. Man, engko omam tak pelno ya. Apa? Omam tak pele. Ini apa piye? Oh, jogare isih lemah kok pek. Lah, gone dipel gen duduk kaya ampo. Ya, bojo tak sayang-sayang ini kok dadak ngobong. Nek kelangan ra, akhiran aku kandhe bojo. Iya, iya. Tak wet-wet, muga-muga lanjut ning omah-omah. Inu, Man. Enak lurak ya. Tanggaku tau mangan iwak niku petenge waras atik, Man. Dinding kon nek bar mangan ya waras, Men. Tak mangan nek ngombe. Mulane golek bojo. Ben mergawe ki ono sing miring ngono. Ngombe kok gak oleh Man. Jane bojo kok yo. Dene kok nek nang Ora oleh. wis parah. Karepe Jane tak tau ya apa pisan kan. ora. Cuma aku lagi dodol karo godak kayu ya, Mi. Iki terus mulai hal. Nek kayu men. Panen iku cocoke. Ini lho Kak, ini mau ya ora mau banyu putih, tak gawakne susu barang lho. Lah susune ndi? Sak kene mau nek iki omah. Si golek sisik kono. Ana ora? Sana. Lho nek iki makan kene kok ya. Lemang
kobong kok. Ya. Heh. Kok malah ana rangutan nang kene lho. Iki apa, Man? Walah iki susuku ya, Kang. Masa susun? Iya. Susune bojom kok kemawur. Ben, Susu iki kudune dikeki banyu sik terus diudhek. Bal diudhek lagi diombe. Iki jenenge susu bubuk. ora mbok gugah. Ora mudeng. Mulane go duwe bojo. Susu bubuk iku susu kudune dikeki banyu. Lah kok mang wis ngombe? Lah terus Banyune ning jero nek menawa tak susulno tur tak ubek. walah Ya. ning gawa mulih hae Ya. tak ombene ning omah. Susun kemawur kok. Aku njaluk susu sing gak kemawur ah. Ya. Ayo, Gak oleh. Wis. nek aku tak dodol lareng ae ya. Oh, tak Kowe mulih dhewe wani. mani. Tak terne piye, Man? Aku tak karo raup. Lalah, Rasane pliket kabeh susune sani mencrot ning raiku kok. ora lah. Ayo dodol ae. Ku aku tekokno kathok ya, Kang, tak kok duit ya. Iya lho. Sik. Pengenane bar tak tukokno kathok lho. Malah wingi. Katok kegeden kok. Sani ukurane 6 likur mbok tekono 42. Iso teko udel. Kegeden. Aku gedhen. Sing sitok Nomor suwe. piro? Nomorku 28. 28. Behane barang iku lho kegeden iso nglembreh ora kenek blas. Kowe kok ora to, Kang? Lah kowe dhewe iki pas adus terus jawab, ben aku kegeden aku yo roh yo meneng ae. Tapi susu iku gak kemawur, Man. Sing iki kok kemawur yo. Lah omongane gila-gila. Sik dulu. Ayo kita lihat pita. Wis aku tak bali ya, Kang. Enggak bere. Sayangan. Ayo. Esok iki pasaran sumber. Do didol rono, Man. Ya, Aku tak lere bedet sik. ya. Iki lho, Rauf. Ya, ayo.